Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Nyambut gawe wis kadung mapan. Wis tak tumpleken blek gak kaya supir. Ngene iki pada umume jarene arek-arek iku nek ngarani supir iku nek mari ngaso mesti mampir. Tapi ya nyata temen ya no mampir ku gak gelem warung reme-reme. Paling rumah makan. Depot. Kadang-kadang iku ya warung rengkek. Iku saking keplebete. Wong tapi awak dhewek wong supir. Lunga sak lungae. Pakaiane necis. Apa maneh nek ana undangan pesta. Wadah. Umpane wis sedan. Pickup. Aku nyumbungi Munawar kok temen. Aku wis gak lega gak lilo. Biyen semboyan ambek aku. Airi, adu nasib, mongko nasib iku jek kuntet. Elak nasib anak iwak dermo iku. Maksude ngono enak-enakan uripe, tapi nyatane dek iku tak delok. Pirang-pirang dina katoke jek katok Mekau. Ceklane pecut. Iku lho dadi apa makelar ya, apa to blantik arek. Ri. Ar. Waduh diprat gemuk tok. Nyambut gawe apa rek? Sopir. Oh, sopir ya syukur kon nyambut gawe nyopir. Tapi nyekel Mas, Allah kan niku. Apa? Ndolek hubungan sing erat ngono rek. Waduh, hubungan rat kol tapi ikep ngono ya apa kon niku. Oplet BOT tahun selikur. Nek di starter gak muni ngeng muni ebrek. Iku lah kanggo ceperan nok kampung sih, Pak. Ceperan apa wingi? Aku tugas luar delok. Ya apa? Auto engkel. Waduh, Waling gandeng 4 6 gandeng 28. Umume supir prauto iku mestine umume lho. Nang luar kota ya. Iya. Sobone nang warung-warung mesti nang arek wedok-wedok ya. Jah. Tapi ya opo lho, celonane dengkulmu tisikin rek Mas. Lah kon niku. Lho, katokmu iki sakno suwek ta iki? Kon tak kandhani. Iki sakno suwek ta iki? Ya kenapa? Memet. Masih aku kon rasani ayo krungu. Waduh, kon niku ajane ngilokno aku. Deloken cikarmu. Lho, lak wek-wekku dhewe. Aduh. Juragan pring meneh iki dijaluki tulung. Kirim nek gak salah 1.600.000 wae. Pring tok ya. Pring 1.600.000. Gendandani kapal sing lapuk-lapuk. Ana kapal kok bahane teko pring ya. Lho, dimasak. Ya, Kon niku tak kandhani masalah. Kon niku sopir cikar iki masuk golek kenalan ngono angel. Delok. Sapiku sing sisih kulane dinyang pira. Mbah menclek kuping. Ya ngomong. Lho lah ya aku ya gak ndudono donyaku temenan. Iki lho sing cilik lho sakmono. Dinyang 1 juta kurang 100 wis. Waduh wong sapi ngrik-ngrikin padha mek sing duwe ngene. Lho, lah tak rindike ketok kabeh ngono jare dinyang 1 juta setengah. Ketokmu kuru. Ya kuru sapi. Sing kuru iku wayang-wayangane iku. Waduh sapari tematno ta tamatno ri kon niki. Kon niku mono salada mbek aku tingkate sopir prauto ya. Iya. Ambek sopir cikar. Coba tak delok. Nek aku kadung nyopir kan. Iya. Mangkruk nyekel setir. Iya. Metu arek wedok ayu-ayu. Kon dituman, kon nek nyetir ni sore gerobak. Coba upamane iku terus rudane cikarmu asih pedhot. Iya. Apane kon gak ketindikan gerobak cikar gepeng kon. Akale. Gerobak agak yamjuk menisor utawa aku jange keblekan. Ana kangkangane sapi. Lho. Dene ngelak ya nyusu ndek sapi kuwi. Kok iso iki lho? Omong ngisore asik ono kangkangane sapi paling kon ketiban dorane sing gedhe. Iya, kon tak kandhani. Ya. Delok ndak lampune montorku delok nek tak dim iki delok. Lho, Jarak jauh, jarak dekat. Bareng kon napa kon centeli ting. Wah, kon nyolo jangkrik ta ya apa kon? Ya, gak apa-apa. Ya takoni. Tapi lak menjaga iku keselamatan. Artinya itu peraturan lalu lintas. Wah, gak susah. Nek cikarku gak tak kei lampu abang, tak kei lampu strongking. Iya. Nek dikerubung arek cilik-cilik. Lah ganggu lalu lintas. Ono benere
Sebab apa jare omong untuk menjaga ketertiban lalu lintas. Iya. Dikai lampu ting abang. Heeh. Gak menjaga lalu lintas iku. Apa? Pancene cikarmu gak oleh mlebu kutha. Mlebu kutha macet kendaraan cak Surabaya. Lho, kon ngerti sih? Anane cikarku gak oleh mlebu ndek jalan iku ndek kutha. Soale lak ngeman ambek cikarku. Ngeman apa yang ngrusakno aspal ngono iku. Dieman karo pemerintah. Soale nek ana bahan-bahan kirim nek gak nganggo kendaraan aku repot. Mulane dieman. Wis sik ta. Iku apa pelenge kok teko kayu. Ate nimbang kon sopir kecekel ana swidak jaran kon. Kecekel tak bayar, tak tutup soal iku. Soale kon Lah kon gak sini-sini coba. Mari ngedukno botol terus ngene geger betul cau. Cek nemenmu war kon. kene apa? Wong kon diutang 10 towung ngono cau. Lho gak diutang. Apa? Lho soale keserempet pring sing mburi. Ngono omongi. Saiki nae. Senajan awak dhewe iku wong nasib kok semono ya. Lho, Sapa iya, ngerti kon saiki keadaan nyikar iku jek soro. Heeh. Baik men-men kon rada dhuwit didik terus nemen ya gak ero ya. Lah iki lho pendungamu kan ambek kanca. Pendungamu iki. Ayo melok aku ya. Masih aku nyambut gawe nyikar dodol pring ngene nyingone ndek omah wong sak kecamatan gak kroso. Ya apa kon iki? Ya gak kerasa kok jaluk-jalukno. Lho. Coba kon usaha dhewe nek gak dengkek gegermu kan. Balik sopir kurang duit pelas nang Malang. Kon terus sih Ngerek. Kali Wonokromo sama Gunung Sari. Iku trucuke mbutuhno aku iku lho ya apa? Pring sak kabupaten. Ngono andani. Lah iku Butuhno siji. trucuk tok. Iya, bathine siji selawe ping 200. Lho. Paling satu muatan ki wis sedina kon mlaku. Lah aku sak berapa rit? Coba weng ping 10 balak-balik kon njek kelemer. Lho. Carane saya anake tangga-tangga tak kon nggawa sitok-sitok. Oh, iso nggo. Lah apa kon bareng kon mlaku klemer-klemer sapimu kon pocet ceter-ceter. Lah apa sapimu kok adek ngetokno parem. Ayo, bobok parem. Wah, kon iki sampel temenan arek iki. Pengertianmu ya apa sih kok? Lho tak delok bobok parem. Ya kak sebut his terus brus. Iko ilre ngebros. Soale munggah tertep. Meniku anu waris aja Adik nyikar kon temen tak elingno Adik. Wangel golek jeneng pangan kon. Coba ta padha-padha upamane umat menungso ngono. Kewan iku padha menungso. Iya. Cuma ya kewan iku berpikir ya. Mm-mm. Tapi tidak bisa bicara. Bicara ya. Kalau manusia tak berpikir dan berbicara. Lah kon selalu ngebuki kewan upamane si putumu digebuk ngono. Coba gak loro kon. Sakjane ya perasaan ri aku ri. Aku jog nyikar terus duwe lara puyeng ya apa sebabe sih. Sapi lah anak ngarepku. Ya terus. Terus iku lho ri. Wadah kenal pote terus puyeng kumat. Meneh iki ya kon niku nek nyikar iku ya sapi-sapi lanang sik kuat. Lah kon golek sapi-sapi wedok kon nyikar. Coba. Nek gak ono sisihane ngono gak. Kon nek golek hiburan. Senengamu kok sapi wedok kuru. Apa sebabe sih aku nggawe sapi wedok? Lak mlaku iki ndek tuang-tuangan bek kesepian. Wis, saiki War. Iya. Mumpung awak dhewe iki nyekel dhuwit. Lho iya ri, iki mang aku Aku oleh. mari di charter kemanten iki Mang Iya. nang Bandung. Aku lak nyekel bis iki. Nyekel bis. Nyekel apa? Bis. Paling kon yang ini bis Semarang Bandung. Charter kemanten kok. Dicater ta? Iya. Ben ndolek muatan. 50.000. Kecekel tangan, War. Lho aku ya gak ndudene iki lho. Oh, apa iku mbakku kresekan. Mbakku kan welu-welu plastik. Kono isini-isini war Sing penting iku buktine ri. Ayo. Kon iku nggawa mbakku sopir kayak aku ini. Apa? Mbakku iki mbakku enak tak kene. Lho nek enak njaluk didik. Ngomong. Kon tak kandhani. Ayo nang kenal aku nek pertelon. Endi? Lho Tini lho. Mati. Tini ndi ya? Lho iya. Warung pojok pertelon. Oh, Tini iku ta. Arek ayu ta. Lho. Anu Tinine yumut iki. Ojo. Apa iki? Oh, arek kewadasen nek pipine. Ayo, Ayo rono. ngombe-ngombe ya. Aku tak berke kok. Ayo.
Nyambut gawe gak koyok maru. Sembarang iku wis kan sing merentah. Badhe titik ya lumintu. Masih ya ana rugi untunge tak sangga-sangga dhewe. Sing penting ki nak penghasilan. Ate ndek anak wedok sitok. Wayune wong sak dunia internasional. Nah ya apa? Nah aku sing nunggu sepi pamring kan apa-apa. Lho apa anakku sing nunggu lho. Wadah wis. Wong sak Indonesia iku nglompok dadi sitok. Nang diarek iki, Mang. Wis samene. Kan Pak, menawa. Endi warung? Iki. Iya, Lho, warung Dek. sombong iki. mangga. Wadah. Masalah makane kon kerasan warung kok seneng golek murah-murahan terus. Sapari. Wis kadung mlebu separo re jange bali Bapak ini sing nunggu. Iku ta. Iya. Lulu jange balik sukan yo saya Wis, kopi-kopi apa-apa, tok wis. ae. Mumpun, Dek. Cacak kalah cacak yang mlebu ae. Butuh kenapa? Oh nggih. Mangga. Wah, luar parah petani Enten sampean. bir. Wenten. Bir Nggih. sakrat mawon. Oh, nak sakrat mboten nenten kan tutupe tok ni wau. Sampeyan iki dodol bir. Enten kuntul. Kuntul enten. Nek kuntul mboten enten beklok-beklok nggih arep. Kon iki ngomong apa beklok-beklok. Kok napa, Dik? Beklok. Oh, blekok. Nggih. Oh, enten, Dek, enten. Biasa mawon. Biasa ta. Nggih. Butuh kenapa? Sate 20 sunduk. Oh, sate 20. Sate wedhus, Sate wedhus. Wedhus cilik napa wedhus? Kuru. Nek enten wedhus blendingen. Sampeyan iki napa? Sampeyan beleni wedhus gedhe ta wedhus anakan? Lho, kan niki nambah enak mboten taring. Sing balunge nom nek saged sampeyan golekaken wedhus sing tas lahir. tas lahir nggih. Pun nurutin niku sego rawon mawon segone dhewe dudu dhewe rawon. Oh, nggih. Rawon. Rawon apa, Dek? Nen? Rawon apa? Kula tari dhisik. Rawon sapi. Nggih, nggih. Sapi Jawi napa sapi Puan? Lah niki sing enak nggih, sapi Inggris mawon. Pun sapi aja sapi Inggris ah. Apa? Sapi songkel. Sampeyan yo napa yo nari sapi puan sapi Jawa. Nggih, Kula nek sapi. mboten nari mboten neco, mungkin sampean baik pingin sapi sing wedhe, biasane sapi Jawi. Wenten. Pun sampeyan juga akan bir, sampeyan kena doyan bir, sampeyan kula biri. Lho. Nggih. Dipiri napa sih, Dik? Kula niki lak doyanane bir sebab kula niki sopir. Nek Siapa kirang iki? perangsange dadi kula niki terganggu kesehatan kula. Oh, nggih. Bir mawon 10 botol. Lah sampean kena doyan bir ngen kula biri kali menawar. Pun nek bir mendemi sampean susu mawon beto mriki nek sampean doyan susu nggih kula susoni nggih. Ya, Dik, sampean niki napa sih? Nyusoni sampean niku lho napa carane? Maksude niku ngombe susu bareng ngoten lho. Oh, ngoten ta. Nggih. Susu nggih? Nggih. Nggih, susu. Susu nggih. Susu kebon apa susu bandeng? Sing enak susune wiwi gombel niku. Ya gak ono susune wiwi gombel. Oh. Sampeyan saged usaha susune Pak Min. Kan kok iso susune wiwi gombel. Wong telu tak rasa-rasakno blakrak iki. Niki lho susu rabuan lho, susu rabuan. Susu rabuan. Rabuan ngene kalengan iki. Oh, sing kalengan. Kali sampeyan padosaken rokok. Rokok. Nggih, rokok. Nggih, nggih, nggih. Dik, Sampeyan doyanan kula. sampeyan mriki mboten kudanan, Dik. Mboten. Kok kepiur sih, Dik? Omong kula pancen gebros. Kepiur, Dik. Oh niki napa bocor niki? Kanca kula niki lho. Waran gak ono cendelone. Oh, Mulane, Dik, kepiur nemen. Sampeyan tumbesaken rokok kretek kula. Nggih, sampeyan tuh. Lah niki kanca kula doyanan. warung sampean iki non stop nggih, mboten tau tutup. Mboten pun biasa, Dik. Mulane rek warunge sawang tok sama sangit ngene. Pun teh mawon, teh mawon. Teh nggih. Nggih. Pun. Warung nang bersih Apa, bersih Pak? Mbak. Lho, iki lho. Iya. Kiri. Iya. Gua Pak. Ngono tunggu nak. Si, Pak, Tinggal nyelang. mlebu nang mburi ya. Pak, Delok kora-kora emang lho. Nyelang surino, nyelang surino. Gaya apa? Tak berai. Mom, iki lho ri Suri ta iki? masih mangan-mangan godhong tok gak apa-apa. Ri. Cikarmu lho, pikirin cikarmu. Ya apa? Sapimu suntikno. Wis nggerin-nggerin men niku kon kerjakno mati sapimu. Kon kok aduh waduh pamer. Ngono Wah, kan, Mang. surine dipamerno suri Ngono, garu iku. Iki lho Dek jare nang Semarang. Iki rokok apa diketok iki? Omongan. Penjalin. Kok niku tak sang rokok penjalin. Wah, kok niku masih golek perangsang iku nemen kan. Dik, Ini nom ta, Jak? Biasa, Dek. Napa?
gak melok berpakat nik. Ngobrol kenik kono. Sampeyan niku ngeber sih wong ngomong mawon. Berpakat nik iki. Omong-omong. Gak melok piknik kan? Teng pundi? Skor kidul. Wah, sampeyan niku Lho, kadoan. meneh tak gawakno Toyota. Ini ya. Toyota. Heeh. Niki sopir Toyota ta? Lho, sopir aku. Masih aku sopir. Sopir Iya napa? tapi cikar. Meneh Kon buka wadi. meneh digawakno tebul munawar. Walah, Tak delok warungmu piani kok, Dik. Meneh tak gantine nyar wis. ganti napa? Lho, pring aku lak jeragan pring. Diganti brand ha iki lak dodol cikar ya meneh. Bangkrut kon gak iso nyambet. Bapakmu nek ngomong ya karo kon tarian Pak, butuh tresik gak tak gawakno tresik meneh. Kenapa sih? Lho enak bapakmu mati gak gawe wis. Sampeyan iki durung dadi mantu wis ngancam. Apamu jek senggel ta? Kula? Heeh. Nggih. Ayo karambol. Ngomong-ngomong kan niku. Kak iku aku ya jek gak duwe bojo. Oh, sampeyan dadi ijen. Legan. Joko? Lho, takono munawar iki anak kepapat ya. Joko kok anake papat. Nek aku lho Pegatan, sawangane kaya wong tapi Elek. durung tau duwe gandengan nek aku. Walah, Lah sampeyan bandel pasang nopo. napa? Oh? Ya, Pak. Sering ada gandengan. Pasang apa? Jarine di gandengan. Lho gak ngono artine ndolek pasangan aku. Lho, Dik. Pasangan apa? Kayak belanja. Lho duit Dek pundi? 100.000 iki, iya, bawaan. Saestu ta? Kayak adem-adem pikir ya. Setoran 12 dino iku. Lho apa? Oh, masih ngono gak banter aku golek duit. Timbangane kon klemer. Coba 100.000 kawan ya. Niki suwakan kula ta? Ya aku Sampean? sawanci rene ya teriman dengan Pun normal. ngoten ta, sak wanci-wanci. Gila. Nggih, matur nuwun nggih. Cacak gak iso ninggali apa-apa, Dik. Lah napa niku? Kok Warung dibuntel sih? gak ngono warungmu saiki tutupen, ayo nang tuku siola. Lah napa? Sak ketokmu jupuk ndek kono. Terserah kon. Iya digepuk sing dodol. Lho kok Aku niku muruki nyolong. Gepuk ya terserah kon, Dik. Kon kenceng yo apik, kredit ya terserah iku. Ah, sampean niku ngeternak tok sampean. Ha iki jas iki kok kene bapakmu. Ya aku ndelok bapakmu Sampean niku melongsong kok ya. kata sih nyukani kula. Ya jas. Nggih, Iki matur nuwun, nggih. sepatu sisan. Sepatu apa wong sandal japit. Kon peniteni ngene. Lho nek wis kari kaosku utang Iki lho, ambek. arloji iki. Saestu ta? Watu 31 Dik iki. Kok kata sih batune? Iki sonder, iki wis sonder katik muter dek matek-matek dewek ya niki. Iki Miki Dik iki, Miki. Waduh. Matur nuwun nggih. Lah sampean pun enten ta? Lho, ndek omah Iki wis. aku kari kaosku utang tok ambek iki lho ya. Celana Sampean niki cekak. nek medal ya napa di warung mriki? Banyumu agung tak adus. Heri. Safari. Sampean niku. Iki ya apa rik kon? Lah kon ya apa kon ya. Malah ngene, kaya Mas. tik. Sampean Lambimu. kula napa? Klambi sampean mencoplok niku. Ya, Pak Dik. Ajeng lan napa kok mencoplok? Olahraga. Wah, Heri, kon kari kaos tok, aku kaos tok katokan jekak iki ya apa sih iki? Gak apa-apa sing demi kebutuhan. Halo. lho. Aduh, adas. Loh, aku lak semoyo meneh aja nih. Lho sida saiki ta? Yo, Wis sampean tukokno pisan iki, Mas. Wis ya. Ayo tukar cincin ta awak dhewe saiki. Kok cincin sih? Apa sih? Cincin. Oh, tukar cincin. Iya. Lah iya. Dik, sapa Loh. iki, Dik? Wih, niki. lho, awak. Mari ngunggahno genteng ta. Waduh, wis mati cekel aku ar. Malah apa no kene? Cekeramu jauh urip ta? Ya apa Sampean kene? iki lawale kertu. Lho jare bae kok nyopir. Lah saiki kok Nyopir. duduk somur ta nduk kene. Lho enggak wong rong dina mbek Safari dadi rambutan Aceh aku iki. Sampeyan tak kandhani Mas Tolo. Wong loro iki mang oncor-oncoran pakaiane dikekno aku. Lah iki apa? Iki malah wetengku mules ta terus kidu. Anu, gange ngesis, ngesis. Oh, kan iki. Angin-angin. Karepmu kudu seneng karo Tini ta? Ojo ra. Iya. Wah, oh, ojo Jangan ngono ngomong ta, iya Rek. ki sungkan lho, iya sakjane. Oh, ya wong ndelok-ndelok ta, ya duduk pantange. Kare bojomu lho, kate nglairno kon iku wisan. Waduh mati cekel aku. Wis ana wulan. Kamu jauh urip cekel aku. Ya apa bojomu kate nglairno gak kon reken. Waduh pikiranmu ya apa rik. Lampun nawari sing wedok deneng-deneng wong perkara utange gak nyari-nyari iku lho rame ndok omahmu iki, Mang. Walah utang mek 7 wulan ae lho. Oh, dadak panas-panas nduk kene. Nah iki balekno iki klambi. Pakai aku dirampas kabeh bojo. Eh, gak ngrampas ngono lho, wong Wah. dikei dhewe. Kamu tak kei sih? Dikei ngono Ngono lho. aku sing lali lho. Wah, Rek, ngerti ya iki jange tak bina rek iki. Kok lebono Bina. Kaya anggotae. Lho, nandi Romo? Apa sapa sih, Mas? Bapak tak anak muri. Lah niki tontonane pun teko mboten kathokan mboten klamben iki. Lha iki malah apa iki? Prasamu monyet ta. Ini nek ngomong gak celonon gak kelamben. Siapa iki? Lho, lah niki kanca kula. Kemangene lho, Pak, karo
karepe Iya. jor-joran wong loro iku. Eh, Pakaiane dikekno aku arloji, jor-joran. klambi, celana. Tapi duduk karepmu tah karepe wong lanang iki. Karepane Pak Camat nih, Pak. Apa? Wis sakniki Pak, Iya, iya, sekseni iya. ya iki gawen pakaianmu. Balik Wis, nang langsung kono, Guys. gelangmu. Jadi ngono ta, ana wong wedok iku aja jor-joran ngene gak apik nah, Iya. ya. Aku iki jange kawin. Lah bojoku iki apa? Lho. Lah saiki aku seksenono. Seksenono. Dino iki aku tukar akik. Lho, Wah, keliru. Apa? Keliru nah. Tukar napa? Cincin utawa ali-ali. Ngono lho. Cincin sak grame gak gablek. Lho, ngono ta. Arek wedok iki jange kon rabi. Iya. Durung kon rabi tak incipane dhisik. Lho, Ah padane Maksude iku ngene lho, jange kon rabi lak gawe jajan. Iya. Tak incipane jajane ngono lho karepku iku. Oh, kanggo tukar akik iki ya. Ya apa? Wis ana jajane, Dik. Ya wis. Kapan kan tukar? Ya saiki, ya iki wis Motormu ya apa? rame-ramean. Hah? Pengiringe terus Iya iya, Pak. tak, Auto tanki. tak sumbang sementara iki ya sekane duit bensin kira-kira 50.000 nih. Kok nyumbang iku tambah rata-rata. Kok nyumbang kok ngono carane. Motormu segrek-egrek wis gak usah Terus wis karepmu iki. ya apa, Nak? Ya sakniki mawon monggo ya direksmekaken nggih persoalan tonangan iki mun sampe tini niki diganggu wong liya utawa Iya, dijaluk wong liya disukakaken ngoten lho. Iya, iya, iya. disebut Ya, lho, Pak. Ya, Masalah. gak apa-apa nak mamulo kabeh kok wis padha hati-hati ya. Nggih, nggih. Saiki anu mari, adikmu mari kongkon nyanyi Ngono ta. kanggo hiburan ya. Wah, emang nandi arek ku nok mburi pe. Duwe adik, duwe Ngono. adik. Nyanyi apa, Peng? Kilo, Peng. Ayo, Peng. Kon pinter nyanyi, Peng. Oh, iki ta. Nah, Pinter adikku. Gak rugi rek ya adik. Temen gak rugi aku. Terus mulai enak. Iya. Ini duwe bakat iki. Jaluk sumbangan meneh-meneh gelem. Tapi kayak orang Suarane merangin. Iya. Gak ngono. Wah, cocok. bisi ikon. Nyanyi sitoke apa kon sik duwe lagu siji. Endi sih? Iko lho, Telaga Sarangan. Wah, cocok iki wis. Bisa dik iki. Isa, Peng. Isa iko. Nek ya apa? Gak apa-apa. Ya ya wis terusno, terusno. Wah, wis. Tetu sunyi. Damai. Pemandangan pun bertak masya
bentang penyanyi.